iya betul kali aja. Yes. Kono Pak. Boleh sego ki akeh iki. Ngono ngene Mbak Marini. Ngono muni Basirah. Basirah dodol apa ora? Sepi guys. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golek sahur. Yes. Ini lah. Montore apik cah. Montore apik cah. Wis sahur ndi le? Golek rokok. Heeh. Basirah ora dodol guys, Basirah. Sing dodol Mbak Mi Predi. Bakale sego pecel anyar.
Mbak menang apa Mbak? Menunya kayak gitu. Guys, menu nih pia-pia. Nah, sambal terong. Pecel ya Mbak? Sego pecel. Ini guys. Urung enak dorene. Lagi jam 3 kok. Nek sapa dipas dinane. Dipas. Namanya kan udah sunah. Biasa belum karuan pak bodohnya Allah kayak belum Aku tambah lompong ya. Ini bayam bareng ah. Di Ngono. Tidak diurek kok. lah wis ora enak iki. Lompongnya tambah. Lompong wagi lompong. Padang. mau mulai pada mepet Mungkin seminane apik nih. Diiris keras ngono terus. Nih, Iya. Wis terus dipilai. Ngono. ono. Entek ya enak gelem duduk. Tapi ya Nek larang. iki bedane 3 kok semutan iki. Sego pecel monggo. Sahur. Ngombe nih Mbak. Ngombe. Kopi top. Sahur bengi lho, gah sakjane ya. Sore ning kalau sawo enak ngono. Hmm? Bismillahirrahmanirrahim. Sahur bersama Lek Naning. Nenggone. Allahumma lakasuntu ya. Allahumma lakasuntu wa bika amantu. Bika amantu. Wa ala rizqika aftartu bi rahmatika ya arhamar rahimin. Nenek nganu? Allahumma barikana bima razaqtana Allahumma gak apa-apa diwaca kabeh. Bismillahirrahmanirrahim. Kepecel guys. bokil barang Lawe pia guys. Ini gak jalan ya, Mbak? Hmm? Bung jalan nih.
Hmm. Satu sepak karet lo Pak belah dua sama yang lain. Walah sego pecel enak. Sahur nang kene, guys. Enak. Mau gak semangat. Ora semangat sahur mau jadi semangat nang kene. Mau nih. Basira lek gak didol kenapa? Oh. Monggo, guys. Sahur teng mriki. Ini Mbak Mi. Ready. Ada putris. Oh, bablas saya wong esrak. Gitu lah. Tahu guys, das. Api-apiane empuk, guys. Kalau mau nontonnya rangah gue lah. Kriuk enak tanduk. Aku ngonten ini lah, aku tak anu nih mangan enak-enak jadi gak enak lah. Gradul. Ini kopi, guys. Lah. Jas iki. Sing dilara lambung ya aja ngombe kopi. Nek aku wis mari yo, guys. Aku tanpa kopi yo engko gak iso ngasak kawan . Nek awan ngasak aku sithik-sithik. Ana nang gitu lumah. Lah poso-poso ya sithik-sithik. Sak entuke. Kopinya kopi susu. Lek guang nomah sahur nomah mbek. Jangan. Terong mbek panggang. Jarang gelem, guys, sahur mbek warung. Kimu kamera ngarep. Kamera guri ding dik mau. Lah aku ra ketok. Kopi. Aku ngene dadi eling ndingi pas ngene pisanku, Mbak. Sahur dicawisi kopi, cawisi mangan karek mangan, ora oleh ngewangi masak. Masakane yo enak ya, Mbak. Desa ki masak tambah enak. Ya. Aku tak eling-elingi kayak nggone Mbah Yum. Iya nek masak tambah enak. Aku ra kocak masak. Pupuk.
Kayak Agak pikiran piro kuwi. Ini bakmi iki enek menune enek sambel endok, Terong. sambel terong, Terasek. sambel terasek. Jangane gedek. Apa? Gak sorong kena yuk. Mencoba. Jangan bung ya. Jangan apa? Yang tahu beda. Anaknya itu kok maksudnya. Tidak ini saya. Wiwi. Tapi tadi ngono. Anake sapa Robi itu. Apa? Wis nang. Ngono kan gue. Anu kapal. Kapal. Ini celurung. Baru punya awit tuh ngono. Wis nang rene ding yo. Hmm? Itu sering ding. Enggak di sini. Cerita kamu itu. Cerita kamu itu. Anakmu gak ngewek status neh. Gak tiktokan neh. Kayaknya. Tak cilik di tiktok. Bilang oleh ke gambar. Ini di mu. Sendiri kambing, sendiri tak masuk. Neng ndi yuk? Kami nang omah. Oh nang omah. Dan ndelik nang omah. apa? Prasi ambiyen. Nek iso niliki, mau diliki ya. Heeh. Pengennya sehat ae, guys. Dulu ya nih ke pasar ke Nurul. Iya Ya jal tak peseni Malang enek apa ora? Itu penjiran dari mu. murah situ. Itu Mas. Ngopi ya. Nang ngomong. Kenapa peniliki itu? Tengok nih ngacan libakmu. Dan cepu apa nenggok suro sentek kae? Operasi. Berarti urung balik Mbak? Pas aku ane dibutok nek iki kok pas gak ngono. Senengane ki bingung nek mungkin dari wong udah gelem nyilih dari udongan udah gak rasa ngomong ini jarene yang lo pengajian lo pengajian ngono kan sing ngikuti nyawi lah masa kosong so Ini begini. ya Jadi semua saya ngomong. iya soalnya Pira Mbak aku? Aku ngedak mejuti. Murah guys, segone 5.000, kopi nih 3.000. Apa segone 4.000, kopi nih 4.000. Piye? Mbak aku mau ngergani guys. Mangkel ae. kok 4.000 nang ngono kok. Iya wis, ngono lho, 4.000, kopi 4.000. Murah, guys. Monggo sahur ning kene, ning bakmi. Matur suwun sampeyan ningali vlog Lek Nani hari ini. Sahur nenggone Mbak Mi Predi. Gak adoh-adoh, guys, adoh-adoh iki. Mau kontekan wektu. Matur suwun. Sehat selalu nggih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bagong sahur, Bagong mulih jaluk sahur. Sahur Bagong. Bar kon tigong. Ya. Bar kon tigong. Dolan ae.